Kamane dhewe tak TV. Acuwe. Tan kosong aku. Ora ngendo sisa-sisa dhewe lah pecah-pecah.
Apa kowe jalo tak setol? Oke. Setol. Wae gowo. Setol. Wae gowo. Wae gowo.
Burung tunggu kok. Biar aja salto jane ya. Nek salto ah. Lucu karo kendul-kendul. Ya tenan iki gak suwe karo wong. Apa iki apa? Apa kotak-kotak? Sopo? Kalau. Ajiyo lihat mama. es, wes tang es ngawur. Wes ana. Mantu. Musuh beda gumun. Dewe atrasi. Iya. Atas apa? Bener, gas terus e. Ojo. Laku tak tadu. Telo.
Kitlara wedhus tikalula. Lelipah balan kuwi wabentah. Leleyu kelawan bononton sing ayu-ayu. Ora ono sing ayu. Yen ora ana sing ayu ning pangarepanku wong kowe bakal tak kembang mati ning aku kowe jurit. Allah. Kaya tuku-tuku kene barang nututi aku, barang lu janjiane iku lho apa wong usaha lho. Oh lho. Lah kowe sing nututi aku kok malah wong ngarani aku nututi kowe iku jauh lho wong jawane lho. Alah lho kowe sing nututi aku ngerti ngono lho. Wong rupamu eleke ngono kok iso nututi aku terus iku janjane sapa lho janjane iku lho sapa no Kakang. Eleh. Oh kowe iso kowe pengen ngerti aku jajane aku sapa? Kowe ora pengalaman blas. Jog biyen nganti saiki ku jenengku kuwi padha. Sapa no Kang sapa? Iku sapa? Ya tepakaken aku Jalimo. Sapa Kang? Jalimon. Jalimon. Jeneng ajiane malu-malu kalau kowe cuweleke ngono lho iya. Oleh wong yang ngetat untuk kita ora sopan blas wong ngetat gitu kae wong. Halah, sorry Kang, sorry aku sorry. Wong bar mangan sambel entek sepiring iki lho Kang. Wetengku rasane mulas banget. Lah terus sakwise kowe ngerti jagadepku kuwi jagadep sapa to Kang jagadep. Jagadep lho sapa? Pengen ngerti jenengku no Kang. Wah, kuwi kondang terkenal di nama-nama lho Kang. Aku terkenal di nama-nama. Lah. Lho terkenal di mana-mana kok iso di nama-nama. Lah ya kaya iku lho Kang. Oh, lah iya terus sapa jagadep? Jenengku iki Jani. Sorry Kang, sorry. Maaf kebablasan, maaf Kang, maaf. Loh. Iya maaf yang ngono wong iso. Oh iso ngene kene kok ana wong akeh iki janjane ana apa to Kang. Lho. Apa kowe mbok ngerti no Kang? Wong iki ana ketoprak.
ketoprak gedene ngene lho ketoprak iki ning arep ana tulisane ketoprak Krida Carita oh lah terus pimpinane sapa Kang pimpinane pimpinane Bapak Sigit Sumarlan ngono kok Kang sapa Bapak Sigit Sumarlan ngono arek ngono arek ngono arek ngono arek oh lah ora arek oh salah ya Kang ya sorry lho carane nimbali niki carane nimbali ini piye carane nimbali ro Kang carane nimbali ala gampang Kang gampang saiki no ana HP nomor HP ya ana terus ana nomor telepon WA ya ana ora sah digawe angel Kang gampang iki lho nomere ning arep iki diwaca wacane Kang tawacane ya Kang iya tawaca lho ya Kang oh, yen ngono ayo do nimbali ketoprak Krida Carita ya ayo. Krida Carita ngono ya ayo.